saking telatah dusun Beranjang desa Sidokerto Mojoarno Jombang. Tembang-tembang campur sari sambut dipun aturaken, gending-gending tayub sambut dipun aturaken. Pada malam hari ini sudah waktunya gelak tawa dengan hiburan pelawak kondang Jombang Jawa Timur bersama Cak Cuplis Ces. Sumangga. Tempe rasa koyo mangan sate semacam saanane tresnaku brengkoe mangan kembang tahu rasa koyo ngombe susu ora usah ke susu tresnaku rokoe ora bakal tak wadi suka kan mata rasane tak berjuang ke nganti jalur melengkung owe nara kowe siji sijine aku bakal karo kowe lom lom opo anane wis aku ra bakal metre kowe ojo sumelak tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuto pucuknya kowe jadi ibera kau kuena bisa awer ini lho ayo mumu kok saya tenang tak boleh ini tetap jemnya madu lagi koyo mangan sate macam saanane terima kasih lo joget kene Trisma guru kowe joget kene lo ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu susu ra usah ke susu Trisma guru kowe ra bakal tak padu bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung ya berjuang tekan jalur melengkung ayo kowe siji siji re aku bakal karo kowe lomo opo anane Trisma kura bakal metrim kowe ojo sumelai Trisma kura bakal ilang ibarat toyo kuto pucuknya kowe jadi istimewa aku kowe siji siji ne aku bakal karo kowe dalam bombo opo anane Trisma kura bakal metri kowe ojo sumelang Trisma kura bakal ilang syarat koyo kuto pucuknya kowe jadi istimewa sekali lagi kowe siji siji ne aku bakal karo kowe lomo opo anane Trisma kura bakal metri kowe ojo sumelang
tresnaku rasa kalilang ibarat koyo kuto kujogja kowe tenis istimewa ibarat koyo kuto kujogja kowe tenis istimewa. Terima kasih. Coba. Aman. Aman. Oleh piro kon? Oleh piro? Oke. Kowe oleh piro? Situ e. Ngono ku ndelok amal dan perbuatan. Sepenting bensinku aman, goblok. Iki, klopono pisan? Iya. Luar biasa iki mang acara apa iki? Acara sunatan Pak Lurah. Matane iki lho diwaca iki lho Dirgayu Republik Indonesia. Oh iya, anu. Kemerdekaan. Kemerdekaan. Desa Cuping, Dusun Desa Cuping, Desa Madulu. Apa? Kleru kabeh. Iki lho, Dirgahayu Republik Indonesia Pemuda Karang Taruna. Ya. Dusun Kuping, Cuping. Cuping iso. Lah iki lho, Cuping. Sorry, Bro. Lah gek nang kene anjene. Ngono pindungkas ngono apal. Cuping. Cuping. Acarane? Acarane kemerdekaan. Kemerdekaan. Hut. Apa hut? Hut. Hut. Udah. Aku manut tak. Iki lho ngesruh tak iki lho. Lho. Piye? Kene. Piye? Nek blok kene aman. Gak. Anjene temenan emang tumplek-blek nek kono emang enek sing wayu-wayu ya. Lanange ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Sing elek nyebrar. Wah, sumpah. Wah, liwat kono. Wangi jar. Wat kono iku wangi. Sing kono wangi. Wangi seret. Rodok rene. Kodhong rodok bulak-bulak titik. Seret ambure mason tok. Ambek minyak tawon. Lah yu yu sampean kaya. Mbok yo gawe kasablangka to. Nah, minyak opo. Tawon ae. Enak sing fresh care bareng kono. Ya iya. Lah mebugang rene ditawani kopi aku moh aku. Lah apa? Sungkan to. Kene gawe Karang Taruna kabeh-kabeh di wehi yo. Tapi anjene cocok, warga masyarakat Cuping iki cocok. Cocok nggih. Enom tuwa, cilik gede, lanang wedok kumpul dadi siji. Yo ngene iki lho. Iki contoh barometer desa yang terbaik yo Cuping iki. Wah, wah, temenan lho nggih. Saestu. Gak usah tepuk tangan. Lha apa? Yo ngene iki lambene ditanggap. Kan ditanggap ngerasani awakmu. Wah, alah. Mbok roh aku iki. Lah kowe apa roh kemerdekaan iki piye ngono roh kowe? Ayo. Roh kowe artine apa kemerdekaan iki piye? Apa kok iso nanggap campur sari gedene kaya ngene iki? Mergo apa nanggap campur sari kemerdekaan? Mergo ana dhuwit. Ha ha. Awak dhewe ke bola kutok ya. Trek kalah. Lah, kowe bola sing tuwek-tuwek ana. Mergo ana dhuwit le, nek gak ana dhuwit merongos tak omongi. Ya tapi ya kudu ana olehmu sangumu teko Jombang rene iki gawe masyarakat Cuping iki apa ngono. Piye bocah sangu? Kene urung dibayar kok sangu goblok. Golek utangan mekar aku mang sangu rene. Wah, goblok rene golek sangu. Hah, sih. Sopo? Kowe sing ngejak aku kok. Kowe sing ngejak. Dino iki wis lunas sak wulan kepungkur. Mosok ya? Iya, sak wulan kepungkur wis lunas dino iki. Gorong enek ya? Loh. Lah kok lu seminggu lah paling. Sing ngebel kowe sapa? Sing dia sini. Sih, piye? Sapa? Aja sini-sini aku, goblok aku sangu utang mekar mang goblok. Lha lapo? Kegupun. Cerongoan ngono iku jenenge. Lah kok gak bukan dia? Aku di bel bose iki, Mas Adi. Bel din-din ngono. Bel telepon. Piye piye jajal? Kowe aku dadi kowe. Kowe sing bel. Angkat sih telepone. Urung ngebel dia ya iki lho aku jek tuku pulsa. Iya. Arep gopo e ramono. Cowok. Cek ngono nomormu jek bingung aku. Kring. Kring. Sing muni ndi? Aku, awakmu muni kono. Muni aku gering stun mangkupurel. Se, piye-piye se, ayo. Mangkupurel iki. Ristune iku. Tak telepon iki. Iya. Tut tut tut. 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 Angkatan. Hei. Dia lek kuping iki.
Dalek deh. Kupengmu itu lah. Raro, kandani kok. Tut, tut, tut. Mas, salam musuh kade pulsa reo. Tut. Please, tut. Eh, piye? Angkatan. Diangkat piye? Jawaban, jawaban. Jadi tiga kupeng. Ya jawaban teleponnya gitu. Dia, mas, salah piye? Dipita itu kan. Apa diangkat ini? Halo? Bener-bener. Oh, dipita. Ngomong. Ayo. Ngaku biyen nak wartel goblok. Gak roh HP. Saiki jamane HP kok iso. Gak roh Android iki lho mesti gak duwe kowe. Aku duwene paranoid. Ayo. Yeah. Tut. Celek. Dalek kuping. Sret. Terus. Halo. Halo juga. Hei. Aku sik. Halo. Wi kowe kok rumahku. Aku sik. Halo. Aku sik. Hei. Masalah ri gak ngerti HP ta yo apa rek? Ora ono HP, nang nggonku ora ono HP, tak omong. Lah ono e apa? He, gak enek telepati goblok. Surat. Nggih surat iki lho, SMS biyen. Kok taun pira kon umurmu pira? He? Kok sing surat. Halo? Halo? Please. Apa? Ya ampun, kowe njar. Heeh. Alah. Piye kabare? Lah ya apa iki? Ya ampun, ya ampun. Ya angkring gak tau ketemu. Lah iya, kowe jek anu ngapling rondo barang. Eh, matane cangkeme. Gak usah diomongno. Piye? Iku wis ngomong. Wis mari. Wis mari. Gak usah diomongno. Wis kler. Mbak iki lho tanggal iki lho. Iya. Piye? Halo. Hei. Iki enek job iki lho tanggal 27 iki lho. Adilaras iso tagak. 6. Loh, meneh iki jek enek nang kene. Meneh iki jek enek lawan. Digolek ning gono ra wis. Kok iso golek. Itu lekur. Hei, hei. Seta, bose kok kureng e man. Kureng. Temen. Halo. Halo. Hei, iki enek job iki tanggal 26 iki kosong tagak. Kosong aku. Melo Adilaras Lamongan. Iya, aku. Heh, lho. Hei. Apa woi? Iso tak gak? Iso iso. Please. Halo. Tanggal iki iso tak gak? Woi. Halo. Halo. Sinyale ilang. Masa ilang? Ilang. Wis meneh nang nggon kowe aku nduwe wifi. Kok rumah aku. Iki warga masyarakat kene iki. Patut diancungi jempol. Iki contoh warga masyarakat sing maju. Maju tuh kan dia logo kuno kok maju. Yoga, maksudnya pemikirannya. Uang kene pemikirannya maju mesti menang. Gila. Wis ana pepatah maju iku menang, mundur iku mesti kalah. Ngono lho. Oleh, jadi oleh omongan teko ndi kowe? Lho, iku wis pepatah lho. Wis membuktikan iku. Pepatah iku nek biyen nek saiki nek saiki gak payu goblok. Lah kok iso? Wong maju iku mesti menang. Wong mundur iku mesti kalah. Iki wis arep lomba tarik tambang. Sing menang maju apa mundur ya takon ana wong sak mene bane lho. Mundur goblok menang. Wah, cengoh bocah kok. Ngomong sing hati-hati kalau profesori. Hati-hati bro. Ya mergo iku enek usahane mas. Jadi usaha, uang itu ya, iki takai pepatah Jawa itu. Usaha, yang penting uang urip iki usaha. Orang ono tinane uang mulia, nek orang ono di orang diwiwiti teko rekoso. Maka no enek tembung begaro tanganmu. Uang nek begar tangane iku mesti oleh duit, mesti oleh kamulian. Tapi nek gegem. Tak kono Pak Lurah lho. Gus Lurah lho. Loh iki wis jamane seneng Mac Tyson iki. Nyambut gawe ning gegem apa begar Mac Tyson iki. Begar le duwe Mac Tyson le petinju ya. Kowe ropol ping 27 kalah ambek bayarane Mac Tyson tak omongi. Piye? Maksude ngene, maksude jumangkah suku. Lah iki lho, jumangkah suku ngadeg. Wong nek ngadeg iku oleh duwe, tapi nek longgo doprok iku gak oleh duwe. Eh, nah iki dalang iki lho sing duwe iki lho sing duwe campur sari iki lho dalang. Jelek-jelek jelek-jelek ya doprok tak omongi. Eh? Sewengi. Sewengi tak omongi doprok ya oleh duwe.
Iya. Apa nek pepatahmu? Kan aja sok iso ngomong enek kata-kata tong kosong berbunyi nyaring. Wong kakean ngomong iku gak ono gunane. Dalang lho, MC lho omong ae Yohan. Dalange jam 10 bengi dur sampai subuh. MC lek gak iso ngomong gak dibayari goblok. Wis tengok kowe. Pepatah-pepatah opo kowe? Lha ki opo iso? Nggih pepatah ngono ki masa iso. Ora iso mumuk ngeyel nyerekal isomu kok. Ora usah pepatah tak omongi. Ora usah pepatah. Nakrak tambahan. Pokoke urip yo ngene iki lah, golek dhuwit ngene lho. Beres pisan tak omongi. Kok rumah saku kok iso iki Lamongan. Lamongan iki gudange seniman. Tayub iki tekok Lamongan. Wis iso naik pada roh gendeng-gendeng apa ora? Gak. Lah wong aku iso mangkupu. Alah. Yo seni tradisi kok jadi tinggal Mas. Rek gaweno serampat rek. Serampat. Ngene iki lho. Iki tayub, Lamongan iki nggone tayub. Barang. Iso jogete ta gak? Alah kok ngene beres, Bro. Ya dipasno tabuhane. Iya iya. Ayo serampat. Ngene. Pasno aku. Hey!
Bocah iki ngono mung gerang gak medal lho kok rumangsaku iso sik pe kok kemunjuen olehmu ngomong kon takoni jogetanmu apik ya iso jogetanmu apik suaramu aku pengen terus suaramu lho lek wong kene iki pelatih Calvo vokal nek omahku tak tulisi Wisnu pelatih vokal. Bok kamu jujur nari. Kene kok dede padak nih. Ayo sih, buktekno. Ayo jangan ngomong tok. Ojo kaya arek iki mang. Ayo. Nek kene. Kene. Papa iku cak leren. Ya, ambek aku. Nyanyi apa? Akapela. Nyanyi apa? Akapela main kabeh. Kendang. Iya. Karawik mana ta sitong, Kas? Iya. Bas. Bas yo. Nyanyi lagu lawas. Apa? Lawas pokoke iki. Kene ku lawas kok. Saiki tuwek lagune. Saking tuweke nang jeding tiba ping papat. Alah. Lagu iki. Tuwek iki kan. Aku bas. Aku bas. Gak iku wis aja iki sampean kendang. Kendang sing tadi Mas Miki kae lho. Kendang. Lagu apa jangan angel sing piye lagu piye? Lagu torere roro cecet torere roro cecet tetere roret. Torere rere cecet torere rere cecet tetere rere ceng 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 matamu yang keriting untuk hei kuali ya apa? Moto keriting piye dane ya apa? Matamu yang bening nah. Rambutmu yang keriting lho iki lho apa ini ya? Meripat iso keriting ini masa? Mas diganti? Ganti nyikmu na kat bian yang ngunu wala aja dah ayo rek cepetan. Angel, basmu ya apa? Basmu ya apa? Hei, anak si nyaut, anak wong gendeng nulis. Siapa yang nyaut? Tak tapu ane lambe ni. Siapa yang nyaut? Mas aku. Eh? Uwei loh, kok mas aku? Lah ya, aku basmu ya apa, Angel? Tore re ro re tendeng, tore re na na. Teng mi, meteng mi, mepi. Aku salah, keliru. Metang meteng senep kotori. Lepiye? Sik, Kancal. Kendangmu ya apa? Kendangmu ya apa? Kendangmu. Tore re ro ro jajan. Jajet. Loh, kendangmu. Kendang. Sepi pas. Piye, piye? Iki lho. Aku biasa ngepop. Oh, kendang. Malah iki diganti ta. Ngepop opo ta? Piye? Tore re ro ro jajan. Tore re ro ro jajan. Kendangmu. Piye munine? Entang dit ngono iki kendang dangdut tara rara tak tong jendang dhuwur adamu kekencengen kekencengen kendange kecil kendang kenting tara dudu anake kontong tak sodok aja dipisah aja dipisah aja dipisah sing gelut iki aku ambek kowe ngono lho alhamdulillah cel tara rara tatung kekencengen please kekencengen ya Allah rotondek rara dadadada kekendonen kok niku omangan to tarararara anu gawe kendang kempul kempul ngono ta kendang Banyuwangi iya kendang kempul tok dulu tok tak tok dulu tok tak tok dulu tok apik lambemu iki lho iki aja digawe awakmu awakmu iki lho apik tok tak jatah ke dhewe tak tak dondun tok. Iya. Tok tak dondul tok tak tong dulu tok tak dongan ngono ya. Dara ra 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 nan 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 nan
ro cecen ro re re ro ro cecen te te ro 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 ren ceng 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 ro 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 ren ceng ro re re ro re re ren te te ro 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 ren ro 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 ceng ceng ro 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 ceng ceng te te ro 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 ren ceng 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 ro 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 ren ceng ro re ro re re ren te te ro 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 ren ro re re ro ro re ren dan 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 ceng ceng ro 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 ren ceng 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 asu ini nggak dipekep sampai subuh toret toret terus hari ini nyanyi ini kapan nyanyi ini metronom intro metronom kok suwe enggak telung jam ngono terus kon langsung nyanyi langsung nyanyi yo terus ya pertama pisan oke to ro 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 dan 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 ro re re ro ro re re dan dan ro ro re to ro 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 re re to ro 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 dan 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 ro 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 re jeng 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 matamu yang bening rambutmu keriting menggugah hatiku jangan jual mahal rambutmu ganti bal kakek tangan suang tak antem bantal dasmu tak singkal lakak nyanyi muyul remas aku lambek wis judir goblok tau nyanyi kleru kleru tak sowodot ya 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 ganti penyanyi lagu liane lagu liane Roma Irama iki ya tenengan kowe kene sungguh truwelu terlalu terlalu lagu apa? Berjudul Judi. Oke. Okay. Oh. Mira Santika. Ganti. Oh, yo mergo gak oleh judi kelarangan. Mira Santika. Iku yo gak oleh kok. Iku yo ora oleh. Gak oleh piye? Gak oleh larangane. Larangan agama. Ya wes, diganti lagu Adu Domba. Alah, tambah. Iki hari kemerdekaan. Gak boleh mengadu domba. Harus bersatu. Harus bersatu, bersatu kita teguh. Lho. Ruan. Soneta buyar. Nyanyi. Ojo, ojo. Kabeh ojo oleh. Ojo biar sesungi lho. Introne apa judi apa? Mari santika iku. Ta. Ah iya. Bas kendang. Oke. Kendang. Iya. Kak iki lagi gak iki, gak iki. Ta taret torere rorore. Taret atatatale tat tat. Sungguh aku suka padamu dulu aku memang suka ya ya, ya. Yuk nggih kraan piye ya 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 alah ekspresi iya barang yo dulu aku suka padamu dulu aku memang suka ya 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 kasep kasep bareng please bareng deju please bareng ya ayo. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka, ya ya ya. Okay. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta, ya ya ya. Asik. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku, ya ya ya. Oh, ganti mas. Cari ya ya ya. Dan cari ganteng kan emang gendeng. Ganti. Cari mu ya ya ya. Oh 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 ganti ngomong soneta lah gak jauh aliranmu itu jenis soneta dulu aku gorong gorong ya ya sih dulu aku suka padamu dulu aku memang suka ya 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 kengarep kengarep ngomong balen baleni dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka, ya ya ya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta, ya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku, oh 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 oh, oh oh oh, telat telat. Dulu kayak telat setat ini loh rumah saku sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku oh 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 oh, oh.
bareng no rek. Itu ngono. Gak melo aku kok. Iya. Eh, ganjel toh lho, Bro. Kenek. Eh, rumah aku diganjel. Romo ira mau ganjel toh. Romo. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Oh. Sebelum aku ganjel toh. Kaono. Kaono Romo ira mah ganjel toh kaono. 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 Romo kok wis gak nek sono ta. Piye? Ngerti lagu sing arek cilik-cilik sing arek cilik iki. Oh, arek cilik ya anak-anak. Oh, aku ben tau duruki. Apa? PK aku duruki. Kowe tau cilik ta, Ben? Eh, anggit mulai cengir langsung gede re. Mas aku. Sopo ngerti? Apa sing? Hei. Mbokmu apa gak getun bobot awakmu iki lho. Lah nyapa? Heh, lha mas aku kok ngene. Weh, dhe anake tak gecek. Heh. Aku dhe bapak ngene tak gecek ge jamu jaran. Wah, kowe tak gecek ge jamu kirik. Buang kowe. Ayo, ono ta. Gecek ge jamu kebun binatang. Wah, kalah. Wes ngumpuk nang kono. TK. Aku arek cilik-cilik iki lho. Aku anak sehat. Ku tahu aku ngawur. Kene iki bintange TK. Kok iso? Iya iso to. Tentang. Sing piye? Aku anak sehat, tubuhku kawat. Tubuhku kuat. Nah. Kuat duduk kawat, kawat ge jiret jasmu iki lho. Ganti. Yo ora diganti jeneng ngono lagune kok. Iya. Yeah. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku memberi pendra. Klerune. Rajin dan cermat. Karena ibuku rajin dan cermat. Selama aku bayi selalu disusoni. Rasa diomongne, rasa diomongne. Kuwi kewajibane ibu. Ya? Selama aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan isi mini musus. Alah. Imini isung. Dan imusun musus. Dan kalem-kalem. Ya. Selama aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan isi mini musus. Oh, keren. Aku iso. Dan isi ah, ono seta. Dan imunisasi lho. Dan isimin. Dan imunisasi. Dan isim. Helah. Imunisasi isimus. Lah kok selama aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan isi minum susu. Dan isi minum imunisasi. Nah. Dan imunisasi. Nah, dan imunisasi. Enggak usah langsung selama aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan imunisasi. Berat badanku dipindang selalu. Timbang selalu pos kamling pos satpam pos polisi pos jula-juli tretek apa sapa dangdut lho penak pos yandu oh ya pos yandu menunggu setiap waktu bila aku diare ibu diselendak jaran aduh lapo makmu selendak jaran iki. Bila aku dikare ibu diselendak jaran. Nyapa kok dikare barang di Bali lho enak. Ya Pak. Wis buru kleru arep kleru. Tak sodok pisan kowe omong. Nyanyi gak ono benere. Bila aku dikare ibu selalu mencret-mencret. Eh, waspada. Selalu waspada. Liyane gak genep belas liyane. Ojo. Op lagu opo liyane? Iki. Kon iso maca? Iso. Iki pelajaran TK. Iya. IN ini. Dibaca ini. Asik isa. IN ini. Dibaca ini. Asik. IN ini. Dibaca ini. Asik. IN ini. Asik. Usak asik ya. IN ini. Dibaca ini. IBUBU. Dibaca ibu D.I.D. Dibaca budi kok pinter ya dibaca budi kalau digabungin semuanya ibu budi di ibu budi ibu di ibu nih
Putih ibu panjang. Mesti keleru. Siapa lo pokok awal? Iya. Diling. IN ini. Dibaca ini, ya Allah, ora ilok tenan. Dibaca ibu, meteng goblok. Kok aku. Wes ora usah nyanyi kowe. Aku duwe sinden. Sinden. Lu, sik. Jogja. Sak durunge sinden. Saman wong rene teko jam piro? Jam piro? Jam piro? Jam 8. Iki mau Adilaras sing ngetokno sinden teko Jogja to. Teko Jogja. Sopo? Bintang tamu Indonesia. Sopo? Wah, Adilaras padha liyane. Bintang tamu Indonesia. Oh iya. Tapi sinden ngene iki alah lepan. Apa-apa ya? Pedot. Tensenane. Iya, iya. Selamat malam para badak-badak. Selamat malam para penekanannya. Selamat malam para bos. Dodok. Nanti kau. Selamat kuno lo kali lapo dodok nanti ini. Selamat malam bapak-bapak ibu-ibu yang sangat berbahaya. Berbahagia. Yang sangat berbahaya. Berbahagia. Langsung kita sambut sepertinya bro jaranan sepertin. Bro. Gak danyang kene ya iki. Corok kok wedok to. Wedok rokokan iki lho. Ndak bayi. Danyang. Masalah. Sopo iki? Sik. Tenang. Bisa cemimi ngene. Ya iki. Sanggulan iso ndase kok kijing. Ya iki sinden Jogja. Heeh. Jogja duwe sinden kene iki. Ya. Mbok Waljinah pedot. Bu Waljinah pedot. Pak Lurah iki titip pesen nang Mas Adi. Heeh. Wong kon gawakno sinden sing raine kaya cok bakal. Lah iki. Cek, iki lak riwayate kita melok dalang sapa ae? Wah, dalang. Cek, jenengan tumo dalang sinten? Jenengan tumo dalang sinten? Apa? Jenengan tumo dalang sinten? Iya, bahasane. Jenengan tumo dalang sinten mawon biyen? Apa? Apa toh? Bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia. Gak iso, cara Jawa. Saudara, dulu ikut dalang siapa saja? Oh sinden kok dimiliti. Lah ya apa? Tidak sop-sopan. Sopan toh, asa sop-sopan enggak usah. Kita kan sop. Maaf ya kalau Hawa sop-sopan. Kalau Hawi sop-sopan. Ih, jadi pentolong aplok. Bayu, ditepangaken. Ditepangaken riyen namipun sinten? Wilujeng sobo. Dalu dorong sobo. Dilu lengkar lek sobo. Oh iya. Iya. Wilujeng dalu dateng masyarakat cumping. Cuping. KDM. Cuping. Kalau kaum Hawa cuping. Oh. Kalau Hawi cumping. Oh iya. Nunggu nak sebar. Maaf berbeda loh ya. Oke. Ya, perkenalkan namanya siapa? Nama saya Mbok Tembi. Masalah. Saya dari Jogja. Dari kemarin sore sudah berangkat ke cumping. Lapo? Wis nang kene. Sudah di lokasi. Lapo? Numpak becak Rene Rono. Hah? Sira. Huh. Ketmang tak wasni ya.
Terus sira menengo. Sekemrompyong, kemrompyong. Maaf loh, Mas. Saya sinden enggak kuat. Api iki lho. Dulinan apa iki? Iki api ya. Atuh. Ini dipasang. Wes. Masalah koyo ulo luwu. Aja sia-sia tor pas aku sia-sia. Piye iki sinden profesional. Profesional lapung mbok obok-obok ra iku lho. Jaga kehormatan Mas. Kehormatan. Jaga kehormatan. Lah iya. Rambuté sok koyo kapul. Sakit. Hei, wedo. Saged nemu. Lah iki gelungane gak dhuwur yo. Wah, hadirin sawannya. Wedo. Pasangan please. Baik hadirin. Loh. Oh iya. Kemale. Kayak mariner ta, Ban. Kemale. Mbok aja nemen-nemen ta, Rek. Aja disia-sia ta. Ora rut bapakmu rut. Hei, kan sabukan iku kok. Sabuk. Kayak ndet ta, Ban. Wah, wis kena. Nah. Anggite aku gak iso nyanyi kayak rek-rek arek. Arek-arek. Arek-arek. Rek arek. Iya sembarang. Ya iso ta Mas? Iso. Ya ampun, lagu Dayu. Ku teringat dirimu. Oh iya. Dangdut. Lagu DJ lah cara ngono aja iki. Iki lho, disawer iki lho. Polo sawer. Ah, terima kasih Ayah. Gorong. Oh. Gorong. Aja dikene ngono. Iki ngono, tubuhnya lembut. Melur ta wong iki. Londal, nah melur. Le. Ngomong yo. Kayak tentara, Ban. Kene enggak usah. Enggak usah. Ayo tanyanya, ya we, Bang. Gak pantas, Mas. Oh iya. Sinden kok gak gelungan. Oh iya. Profesional. Gelungan jenenge penyahi. Oh iya. Kene gelungan? Kene gelungan. Sinden profesional. Oke. Okay. Okay. Atuh, aja bingung. Cetowok kere. Nang nyanyi. Ya apa emang? Aku iki mang lho. Aku teringat dirimu. Iya. Musike dudak ngono lho, minimal yo. Tak menghargai. Dung tak tu. Lah lapung tanganmu ngono. Ha yo senen ono. Tak pretes. Senen ono. Oh, koplo. Dung tak tung. Iya. Dang. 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 Dung. Dung. Rek. Ket makon. Hei, ngawur. Muni cetok. Muni. Makane ta, utumu sampe copecok. Hormat aku ndang nyanyi. Melebe. Masih mau coba sogrok rek. Hei, nyangkrik judir lho kene. Hormat aku ndang nyanyi. Tak dangdutang jutok ae. Ambil napas to, Mas. Ambil napas. Eh, sindene ngono. Ambil napas dulu. Suara perut. Iya. Suara perut. Apakah saya nyanyi gaya Lamongan tuh? Sing apa jenenge sing Tayub. Wis gak usah. Gak usah buyar Tayub tambah aja. Gak usah wis. Nyanyi to ae mang lho. Aku mang. Eling ah. Eling. Ku ingat dirimu. Ayo, cok. Patu. Gedang. Gak usah. Anggere kenyek aku. Nyek anggitmu aku tak gedel ngono ah. Iya. Sinden profesional. Profesional tak no. Anggite. Ayo. Ayo Mas. Ayo. Patung. Ku teringat dirimu. Nalikane ing wengi iki. Ora nyono tumetes elu. Iku stasiun tuku. Apa tuh di Mas Tejo? Genah-genah. Iya. Genah no sih. Terpikat dirimu. Ya, genah. Ku terpikat dirimu. Eh. Apa? Kelo. Apa? Kelo gak gelem yo wis tak cukup.
Disangoni, disangoni mana? Ya disangoni. Keren nek ketan bensin nang kono mah. Maju apa tak sodok pisan sini-sini aku. Wah, masa rek go mobil nyorong. Kon masuk. Aduh sini-sini. Weh. Aduh sini-sini aku. Ya gak sini-sini kenyataan Mas e. Aja diomong nang kene. Ketara nek kon ngom mobil nyewa. Iya, iku mobil nyewa iku. Ketara bensin nek ora gablek. Kuwi mari mangan opo? Sambal terasek disediakan panitia emang. Ora wesuh blas. Ambune piye, please? Ambune opo? Masuk ambu. Ambu telek lho. Wah, campur kelek mang. Pas kelekku gatel. Nyanya. Ku ku nadane ku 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 mbok jero lagune ku terpikat aku geru iki kok apa ayo sing jero apa ku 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 terpikat dirimu. Asik. Ya apa ya please gak manggung. Lho ya. Wes lali wes. Wes. Tak sodok pisan lho ya. Ku. Terpikat dirimu. Nah, waktu aku memandang wajahmu. Lah. Oh iya. Awakmu alhamdulillah dileng narik cilik lho. Anake bajul ngene. Aku terpikat dirimu. Ya. Di saat aku pernah mandang wajahmu. Lho, piye kon iki? Kok nadane kok welek ngono sih aku. Liyane. Lambemu paleh. Asline aku ngapalno tayub apa, Mas? Asline ngapalno tayub. Apa? Berhubung awake dhewe pentasno Lamongan, nggone tayub. Ngapalno tayub nyel. Menyesuaikan. Apa? Lagune kijing miring, Mas. Iso. Iku ndase sing miring. Lha kok ngenyek Sinden Jogja tak no? Jogja please. Anggit mau mau ngenyak Sinden Jogja. Jogja. Oke lo. Kijing miring ya mbak ya. Kijing miring. Ayo tak, ayo tak. Mangga. Gamelan. Iya lah sembarang. Allah. Manis no. Gampang telur lupa Raine. Tak pesan ade ya. Tak pesan ade. Pesan ono. Atoh. Beluh. Kecing miring. Ya Mas ya. Kecing miring. Bener. Miring pinggir embong. Yen disanding kegedet bokong yo Mas yo kecing miring yo Mas yo kecing miring oke miring pinggir etan yen disanding dadi rebutan oke yo Mas yo kecing miring yo Mas yo kecing miring kicinge rodok melenyek no. Yang disandik rupane kaya telek yo Mas piye parianmu sik sing buri mong piye kicinge rodok melenyek lha kok melenyek sik ngarep meng piye kaya telek lho sik ta sik balen ono kicing miring yo Mas yo kicing miring bener miring etan yang disanding gawe rebutan yo Mas yo kecing miring yo Mas yo kecing miring kecinge rada mblenyek apa mblenyek aduh nangis. Oh, ya, kandang, nangis lho. Iki ado main. Aku ki ujane bagian apa to? Lho, wis numpak montor kok kok nyurung nang kene mbok bantingi. Kok rumangsaku. Iki nyanyi kleru kowe nyanyi kleru. Kok rumangsaku. Anggitmu kak iku ta kene dibanting ngono
nyorong bensin entek. Kok rumangsak. Ye, ye. Hei, hei, hei. Sik, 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 sik. Kentrung iki kaya ngene. Kentrung. Iso kentrung. Iso. Iso. Hei, lawe dhewe kok. Dek kentrung, dek. Kentrung, kentrung. Jogja ya nek kentrung ya. Enak ya. Jogja lho. Pelajaran apa ae nek kono ono, Mas? Ono ya. Iya. Iya, iya. Eh, rek, rek, rek. Ya, ya, baris, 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 buri dewe, buri dewe. Saman buri, saman buri, saman buri. Ayo, cari kentrung. Kentrung, iso lo ya? Kentrung. Kabel ku aja mau idai. Saman coba, ngarep. Loh, do. Buri. Oke, ini lo buri ku. Kentrung, rek. Kentrung, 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 kentrung. Kentrung, kentrung. Lepon lagi, lepon lagi, lepon lagi. Kentrung, rek, kentrung. Iya, ayo, dang. Kentrung, rek. Loh. Kentrung, erek, kentrung, bariso. Iya, pwe, baris, baris. Ojo, wes, kentrung gaya baru. Baru. Hei, hei, hei. Telat, telat. Bareng lo. Mas aku bareng. Bareng. Hei, hei, ini lo. Totong, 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 tak gendung, gendung. Hei, hei, ngunul lo. Romano, ayo. Kodak no, Jogja. Ayo, kentrung gaya baru. Oke. Jane mbok kon lawak ta mbok kae tumbal. Ya ya, tengah tengah tengah. Kancane mundur. Oh ngarep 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 ngarep. Lah ngomong mundur-mundur nek tiba belek. Gak karo otak kon. Gantimu lho sapa? Ya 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 ya. Ayo ngarep ya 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 ya. Ya ngarep. Ewangmu lho sapa? Oh tengah. Ya tengah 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 tengah. Kentrung mboyo sing. Ayo anjay. Ayo kentrung gaya baru. Bareng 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 ketemang kelerak kleru wae. Ayo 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 bareng ayo kentrung gaya baru yo Mas Mo. Jar, gak kene tengah ngarep, buri salah. Tengah breweli ngarep. Ayo. Ketemenan lho. Ya ya ya. Ya ya. Kentrung. Kentrung gaya baru. Senang aku atak no. Iya timbangan nih ngerasa no kue sepet mata aku ya. Teman-teman aku ngerasa om tebal kanto aku. Artis penyanyi dangdut. Ayo milio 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 dangdut iko. Anak telu. Milio. Milio kono. Milio. Luwe lo.
Ono di ditokno bojomu. Ya gak ngono aku gak wala wedi blas. Oh gak wedi ya los. Loh, wis pegatan jare. Wah, saya susulan. Katene ada. Hei. Mangga, Pak. Sing di. Dicedeki. Untune sak gegegem lho. Dicedeki. Pemasuk. Pak. Susul gila delok rupamu. Gila. Disusul. Moga mergo gila. Digandeng ngono. Digandeng. Mbak. Digandeng cepet iki, cepet. Bersama artis gorong. Ya gorong diceluk sih. Siapakah dia? Ya. Sopo? Sopo jenengmu? Eh. Takonono sih jenenge sopo? Takoni maru di MCNI. Oh iya, gaya seneng aja deh. Hei, gaya. Siapakah dia? Penpetu aku ditutup ingin ya, piye itu. Ayo terus no. Gak bisa seorang anakmu nak pergi rumah. Ayo Rut. Rut. Mbok. Apa sih? Awek dewe gak ngerus no ngene-ngene kyo please. Piye? Cara ngerus no, waduh. Apa? Anak gede-gede ditetele sosoran pinggir Roma sing ngeteri hidoan tonggo teh hangat pade teh hangat tak sodok basar kenalan ngapi Mbak E sugeng talo Mbak E ayu nerek teh ayo enak kenalan kesenangan yang golek sing nak bawa risik kini lo Masya Allah aja nemok lho tak bales lho. Wani. Lah awake dhewe. Padha wedoke kok dibales. Padha awake gak wani. Seumpama awakmu tapi pelek. Seumpama lho. Seumpama awakmu pelek. Iya, seumpama. Balena napuk. Wani yo. Le. Sejajar. Ayo. Kok langsung pusat iki piye? Pusat. Lho ya apa jare padha wedoke? Ya gak ngono, Mbak. Langsung pusat. Hei. Ayo. Ayo wis. Yo. Jajal. Eh, Mbak. Ya. Balas pipi, balas. Pipi. Pipi lho ya duduk pusat iki. Yo pipi. Pipi balas. Lho ya. Kono lho. Ampun ceker ya. Kono lho. Kok ayo. Ayo. Oh, Bunda. Ya. Neh, mana? Heeh. Aing milih sing ndi? Anggetmu gak wani ta? Ayo. Ayo. Buanter lho. Ayo. Buanter. Buanter lho. Dul. Iya. Ayo. Monggo Mas. Ayo, kemendeng kaya ngono. Monggo Mbak. Kok Mas yo? Mbas. Lah kok jambu mente, Mas? Kok jambu mente? Wani apa ora? Wani ta gak? Nah, awake dhewe ngene iki yo. Pusat mengabarkan apa? Gawani minggir. Ngene lho. Iki lho. Mas aku. Ketara jantan. Jantan ngono. Jantan wani. Ayo, Mbak, anu, Mbak. Kowe aja ngawur, wedok iki. Wedok. Roh. Lah iki mang nguyu. Adek bareng bareng to. Lah gak ono jedine iku to. Disediani wedi. Iki duwe pemak. Kucing. Iku kucing. Ayo. Kok iso? Wani ya Mas. Wani. Temon. Oh, ku lho. Pipi ku lho. Pipi ku lho. Pipi. Balesen kok. Diwa tengen. Iya. Ambil apa, Mis? Jalan. Ambil apa? Iya. Ayo, Pak, nembak. Bunda. Yo. Iya, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ih, Mbak. Ah, sing suwe. Situke lho. Ya. Tak gemes aku. Ora wani. Wani kowe. Ayo gak males. Malam-malam. Kok iso gawe perantas? Rasa apa? Kok ngene iki apa? Rasa apa? Rasa apa? Strawberry. Aku kan strawberry ini senteri rasa coklat yang mangkok. Dikasih tembang Mbak. Oke, tembang apa? Lagunya siksa kubur. Ojo jeru no. Sing ngomong apa? Iya. Kus plus. Nemu. Lawas. Lawas. Ganjel. Soneta. Lawas.
nemu. Mas Mantos. Nemu. Cidol. Tak kene cidol nemu ya. Nemu potongan lele. Pakiran. Ayo. Ayo. Nemu. Masih bersama Adi Laras. Semoga. Nemu potongan lele. Adila spesial lagi maksudnya di sini dikasih yang terbaru spesial untuk semuanya. Yo, nemu kowe pas lagi ambiar-ambiare. Iya, pacar singkat tresnane. Yo, ninggal aku golek liane. Adi Laras, lu ngamu gawe tombo kangene ati sing loro. Muka ikhlas nompo lagi batin sampai. Thank you.
istimewa. Terima kasih. Ini waktunya pengumuman. Dua mecer-mecer. Apa mas? Taksi sesarengan campur sari Adi Laras ingkang dipunpimpin dening Kakang Kula Ki Haryo Kresna Harjono saking tlatah dusun Beranjang.